Wong wedok lek urung dadi bojone awake dhek ra sajake lek ketoke ya menowarik mlowenuk ngoten. Nggih to? Nggih. Nggih mboten. Ya kui kaya panganan urung buka lho kaya arek kok emplom-emplom kabeh. Ning kok lek wis dadi bojo mutu tenan wis dadi nyun sewu wis wayahe buka. Wong wedok dumateng sang yaning para sesepuh para bini sepuh. parao aji sepuh lan sedaya biantun sepuh ingkang kas Dulawuh wontening parpatatan pengaossan dalam rangka haul ugi bersih dusun Sentul Gih, Desa Karangrejo Kecamatan Kampak Kabupaten Trenggalek ingkang estu poro pini sepuh ingkang kau loul Buktos kula, takzim kula, hormat kula ugi kula aturaken dhumateng sedaya para kiai, para alim, sedherek-sedherek ustaz, lan sedaya pangarsa agami khususé Mbah Karangrejo ingkang kula mulyaaken. Hormat kula ugi kula dhumateng sedaya satrianing negari pangembating praja pimpinan wilayah desa Karangrejo Mbah Lurah sekalian Garwo Pak Carik sekalian Garwo Ugi Sedoyo perangkat desa Karangrejo ingkang kaula taati khususé Mbah Wo Sentul sing kula mulyakaken Konco-konco saking forum pimpinan kecamatan Kampak, Bu Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Babin Kantifmas yang saya taati. Hadirin Panitia Sdoyo, Jamaah Rahimakumullah. Sing sami rawuh niki sedua ya ngeskesel ngantuk nge. Dereng. Wong urip ke lek yahe ngantuk ngoten tandane enten masalah. Yombok menawi enten perkawis sing sajai marahin jenengan nurate iso turu. Kulodongaki mugo-mugo ndang tike dalan medel makrojen kalian gusti Allah. Binari ngono barokah wilujeng. Amin. Allahumma amin. amin. Niki wawu kulo nyun ngapunten kulo sowan roduk terlambat. jane kula setengah 8 wonten masjid Jame. Lah nyusul endi wong kula rung runggone. Nggih, muga-muga sedaya dipun paringi sabar, Allahumma amin. amin. Nyun sewu, wong pun kadung adoh, -kadu nggih -kadu -kadu, kula langgi ben kula tambah dosa, kula tak baresem mawon nggih. Arese sampean niku kenal kula napa dereng? Lah kok ngundang. Dipun tepangaken dikenalke jeneng kula Kasandun. Sinten Bu? Ya ampute wong tuwek jangkar iki piye to. Mbah to Makde niku ndak iso. kok piye ya. anu wa rakyatmu iki pancen hebat tenan wong sentul iki karepe jangkar kasanun ngoten iki kula ngerti karepe bendang akrab muga-muga seduluran iki dunya akhirat Allahumma amin. amin nyun sewu njenengan pun bayangke kula niki kiai sing santri kula kathah utawa kula duwe pondok mboten Kula niki nyuwun sewu, diceluk kiai niki beteke omah kulon niku kelet kali masjid. Dadi nek wayahe salat pas kula teng kulon kula niki ngimami. Lah terus tonggo tangga niku nyeluk kula kok kiai. Lah kula ya mendel mawon wong saja ya menguntungkan. <laughs> Baris mawon Bapak Ibu Bu Camat lan sedaya warga Sentul Kulo niki pendamelan kulo mendinten guru Kulo niki tukang mulang bahasa Arab khususnya bimbingan membaca kitab kuning makna gandul boso Jowo itu nama sebuah mata kuliah di jurusan pendidikan bahasa Arab Ten IAIN Ponorogo. Dadi aku iki dosen, mbohe. Yeah. Lah arehne ni kula niki ni dosen ben kula ke ketatak gek njenengan ke nyun sewu kula yo randredhek umpama dalu niki njenengan sedaya niki kula anggep mahasiswa-mahasiswi ngoten ra nggih purun. Dek opo eneng mahasiswi kempong kerot kaya ke Sing penting muga-muga tambah barokah, tambah wilujeng. Allahumma amin. Pengajian dalu niki pengajian yang istimewa dari dua bulan mulai sawal selo sing kula lakoni. Peh, kula neng lemah. biasane nggih enten kursine ni. ning sing penting nggo sami sekecakne muga-muga pinaringan sekeca sedaya Allahumma amin eh hey, halo asalamualaikum warga sentul sedaya pengin uripe sekeca nggih pengin uripe tambah gampang tambah makmur nggih Nyun Sewu pengin sedaya lingkunganane dadi sae Bu Camat nyun ngapunten mengki kula aturke Pak Bupati Iben Muga-muga nyun Sewu mbawa aspal nganti tekan dhuwur mrika Allahumma sing sepisan sing perlu kula aturke kula wau kalih Pak Bupati Iben Panjenenganipun estu sejatosipun badhe rawuh mriki. Ning mergo enten tamu dadak penting pol ra kene ditinggal, terus panjenengane ra rawuh, makilne kula kalih Pak cam, kalih Bu Aku masih kaya ngene wakil bupati lho, Dul. Nun sewu ngaturaken salam kawilujengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing nomor kalih nyuwunke pangapunten Pak Bupati mboten saged sowan langsung nggih. Nggih. Ora teko wonge sing penting mugo muga pengaruhi barakahe tekan sentul mriki ya dinten Allahumma amin Barise aku numpak mobil dalan ngono iki ya rada wedi ya dul. Nyun Sewu, Mbah Wo, Mbah Lurah Aspaling nganti tekan mriki. Allahumma amin. Jo kuwatir insyaallah. Muga-muga aku yuran janji wong bupatin aku udakku. Muga-muga tetep barokah Allahumma amin. Nyun sewu, lek Trep pengin sentul kini pingin dadi daerah, dadi desa lingkungan sing maju, makmur ayem tentrem, gampang lek gulik sandang pangupo jiwa, gampang lek nota anak putu. Wau wow dawen jeng Nabi pun kula waoske nyun sewu ayo do mulyake do nglakoni do nemeni limang perkawis. Asalamualaikum. <tuh> Saestu mriki pengin saya sepi kepenak, pengin saya makmur, pengin saya maju Allahumma lek pengin kaya ngoten apike eh, kula ajeng tekok sitok mboko setunggal kula sing kula tekok lek cara wong sentul mriki agama niku perkawis penting napa mboten lho aku ki tekon tenan lho aja kok apusi lho aku ki kiai lho dul nggo kok apusi lek tresne sampean omong ora penting ora penting dun ngono Eh hey, asalamualaikum Sopo sing pengin daerah dadi tentrem makmur maju nomor 1 gatekno mulyakno perkara agama. Gek kula takon lek carane ngen-ngen jenengan sedaya agama niku perkawis perkara sing penting napa no boten? Ago ngono kuwi ya kur cangkem thok pete ko ati ya ora genah. Lah ngaku iki ya dosen ya tak buktekne. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Neng Ning sentul mriki nggenten bapak ibu bangunan sing jenenge masjid utawa musala ngoten nggenten. Saestu to? Nggih. Musala kathah nggih. Bangunanane nggih sae-sae. Alhamdulillah nyun sewu sampeyan ya ronggo ni. Yu. Sumerep. Kasanun matane ora pijek. mulai baek saba mulai sangga munjungan nganti tekan bulu rata nganti tekan gene sentul kampak komplit. ben RT musola pating telecek nge mbotan mejite mening nge mbotan sampeyan tau nyang Eh, hey, assalamualaikum. Lek sampeyan nganggep agomo ki penting, lambangi agomo sing penting gue renten loro siji masjid loro musol beriki musola pirang-pirang masjid yo akeh bangunane mening yo mening-mening gimbotan pertakinan kulo jenengan nate teko lah kalau malah nyauri pisan Nyon ngapunten sepindah malih kula njaluk ngapura. Masjid-masjid, musala-musala sak sentul sak Karangrejo mriki lek wayahe ajeng salat ngoten nika nggih ngumandang ni ngoten Bapak Ibu. Nggih. to? Nggih. Ya di speaker ngoten. Nggih. Kuwi sampean Jane wong kene kupinge bodho ndak budheg ya. Ya kur krungu tok terus nyang Lah wong jam setengah papat krungu adzan ngasar pe sik golek ramban ning Tegal cah-cah TP iki ra do adzan nek setengah papat sonten nggih Hayya 'ala shalah. Lepas jek repot golek ramban ana lah kok cangkeme muni adhan lah <tuk> <tuk> Uh kok nganti nyun 1000 jamaah Sentul Karangrejo mireng adzan krungu adzan kok atine pegel Opo neh nyauri nganggo adhan neh utawa bolak-balik adhan Uripmu ra bakal barokah. Ngono wedhus angel manake. Lek enten sih iso-iso dadi mendem Muga-muga nyun sewu bar pengaisan, bar pengajian iki nyun ngapunten masjidmu salat do tiboba. Nggih? Nggih. Insya Mugi-mugi mejid, -mugi, musolani, tambah rame jama'ai. Allahumma amin. Hei, asalamualaikum. Sing marai nyun sewu nata desa Angel golek sandhang pangan Angel nata anak putu Angel sebabe mboten renor-reno mbahwa sebabe namung tunggal oleh urip awake dhewe ning jaman anyar jaman modern jaman maju niki bareng mawon saya jeng tek ngandani bocah cilik-cilik ngoten niku sak niki angel napa gampang sebabe nggur sitok awake dhewe niki uripe kakean duwe wis ngaku ndek ya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jajal wong sak menike iki termasuk sing neng kiri kula niki termasuk sing enten jajal ngacungo Sopo sing rumangsa ndaknde dosa. Lah masamu lek wis diceluk kiai esuk mulang dadi dosen bengi ngaji kalungan serban. Nyun sewu kaya kasunun ngeten iki wong ndak ndhi dosa. Tak akoni dosa kula kathah Bapak Ibu sedaya. Niku sing marai urip ruwet, nggih mboten? Apa sing ora kiai kaya barakamu. Ya kira-kira dosane saya kathah niki mumpung panggih, mumpung ketemu. Nyun ngapunten. umpami kula dudui carane ngresihi dosa mbendinten ben awake dhewe uripe saya dangu saya gampang saya sekejo ngoten purun eh purun saestu nggih ikhlas saestu nggih dawuh jeneng nabi ngeten bismillahirrahmanirrahim Idzakabbaro nalikane wis maca takbiratul ihram sapa alngabdu kawula li salati kanggo nglakoni salat bil sartaning berjamaah kala mongko dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat dawahe Gusti Allah ten malaikat pripun ya malaikati para malaikat ingsun irfa ngangkat sira irfa mbuang sira irfa ngilang no sira abding pira-pira dosane kawulan ingsun khantayak buddhu saingga nyembah salat shopo kawulo ni ing ing sun gusti Allah tohirun khalih suci alhamdu he eh, alhamdu ni kulik kulau ngaus neng pondok towo marahi mahasiswa kulau bahasak ni sentul merikimawon mawon he eh, kulau bahasak ni sentul mawon gi sedoyo raksami ngakeni mbendinten kagungan dosa nggih mboten nggih kek nyun sewu pengin resik saka dosa mbendinten ben uri saya kepenak Allahumma amin kula tekon melok jamaah derek jamaah neng masjid neng musola jujur Sedina no ping 5 iki gayane entheng apa abot? Eh jujur entheng apa po abot? Podho karo aku. Ning nyun sewu, ora kitang sedina no pisan syukur lek iso ping kalih, syukur nek iso ping telu ayo dilangke awake dhewe saba masjid nderek salat jamaah, nggih. Insyaallah Allahumma Amin yes. Sing paling ora repote wektune maghrib. Nggih mboten? Subuh sosok ya mbangkong. Zuhur jerene ya repot kesel. Ngasar ya jek golek rambanan. Sing paling penak niku maghrib. Bodho repot apa lho maghribe. Yes. Kuruna adana hayya alfalah Kuartine kan ngene to. Hayya 'ala shalah. Oi, ayo do sholat yo. Bodo dijawab, hayya 'ala shalah. Ayo do sholat <tik> Taek. Wong <tik> reneng sing lek krungu adzan maghrib paling ora sedina pisan syukur lek iso ping telu ping papat syukur lek iso melok jamaah ping Dang kru krungu adhan, dang ndang sajadahae tigeret ning masjid jenengan kabar dawuh jeneng nabi la mbok paribasan sak tumpuk sundul langit awit bayi paribasan bajingan tenge janji sik gelem sapa masjid janji sik gelem elok jemaah sepira di diampura karo Gusti Allah alhamdu kabarwe maca takbiratul ihram umpama lho niki kur tembung umpama umpama maghrib wau kula nderek jemaah ning masjid sentul mriki kabarwe lagi maca takbiratul ihram Allahu Akbar. Umpama mahrib wa kula jamaah ning masjid Sentul. lagi Allahu Akbar, Gusti Allah langsung bengoi malaikat. He malaikat ing sun. Jawaban toti aja ndomblong. He malaikat ing sun. Kalau kasanun cahponorogo sak boloni wong sentul salat maghrib jamaah Dusani kasanun sak boloni wong sentul Singgadil mulai dramaan tekan bun-bunan ke angkaten gua'an yang langit Ben kasanun sak boloni ke Lek solat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci alhamdu lillah ikhlas tenan niat tenan jenengan dosamu akeh sepira sik gelem saba masjid lagek allahu akbar mulano kula niki lek ngimami apa neh poso dek iki mboten tahu kula maca surat sing rodok dawa-dawa yo bolak-balik takonku rukul akul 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 lha makmume barakahmu lho asalamualaikum jajal jujur mawon asalamualaikum tarweyan dek iki sampean milih imam sing maca surat duwa dawopo ndek-ndek kaya ngono lho Pak Yai rakyatmu oraan Alhamdulillah ya podo karo tiyang gen kula. Mulakno kula ni kapan ngimami nyun sewu. Allahu Akbar. Aku ning ngati wis mesem-mesem. Dadi wis kapan Allahu Akbar. Hele dusor resik akhir. Urang maca napa-napa melok jamaah salat niku dosa wis diangkat karo malaikat te kuat ning langit alhamdu. Mulane kula lek maca ngimami iki ora kaya sing kira tak lagokne duwa-duwa ngono. Haleh. Ya kurang biasa. Ghairil <tuh> maghdubi alaihim waladhallin. Alhamdulillah baik wong kene yo tahu jamaah. Lah ngaku mangke ngetes lho. Lah layak to desane makmur kambil wae dadi telo gedi gedi, duren wis bar panen subur makmur kaya ini, Lah wong tre masyarakate jamaah kabeh jamaah. Alhamdulillah. Lah lek wong jelek treu nyang lho wong kulo ngetes lah kok otomatis susu amin. Nyun sewu mriki kegiatan tahlil ngoten ngeten. Lah lek ora tau nyang apa iso nyauti? Nggih mboten? Nggih. mang rek otomatis. Eta baleni neh ghairil maghdubi alaihim waladhallin. saya lagi palsu <laughs> besok raksri lagi digaik-gaik lagi dan ayo mugo-mugo nyuruh ngapun ten jenengan Derek jama'alek kini like nyun Sewu bersih dusun bersih Desa Niku nopo yi bersih menungso bersih menungso Niku nopo bersih arti menungso bersih artine menungso Niku nopo bersih itu yang menungso ngersih itu minta Allah tumu judu mateng tuminta minta ingkang soleh engkang Allahumma Allahumma secara batin dosa kanti sholat limang waktu jamaah di Ngapura diresi karo gusti di Allah Alhamdulillah mula juga kaget uang gila mbok paribasan O uh, teke bunel atine jibek kakehan masalah nyun ngapunten. Ganen yang masjid kuwi lho Yu ngenen jamaah. Engko bar jamaah bar donga metu. No. Pikiran iso makblong alhamdu. Merga niku dosane diangkat diresiki karo Gusti Allah karo malaikat. Allahumma amin. Ngoten lho nggih. Nggih. Yeah. Insyaallah muga-muga nyun sewu awake dhe gatekne Lah sampean areng resiki dosa so, ngenteni munggah kaji gombal. Diakter saiki nemangkat 35 taun neh kok. Nggih mboten? Nggih. Yeah. Lah iya lek sampean 35 taun kan jek urip, geer nggih daftar opo ya ora gablek opo-opo ngoten. Kula dongake kabeh iso kaji iso umroh. Allahumma amin. Nggih. Lah yeah. ku arep ngenteni poso nyabur dosa bodho. Lah lek tekan bodho. Nyun ngapunten sampean arep zakat. Opo sing atinge zakat wong ya enten. Nggih mboten. Sing paling gampang nota manah nggo awake dhewe mulyakke agama, bersih desa so niki nggo bersih manah. Bersih dosa muga-muga tumindak kita tumindak ingkang sae. Allahumma amin. <tik> Wis saiki wong lanang meneng, wong wedok tak tekoni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pro buktine lek bar salat wong iso tentrem, iso ayem, nyun sewu, iso marai makmur masyarakat ape. Assalamualaikum. tembung upama kenek bali Neng sing tekon kula nyun sewu Joko apusi Bu asalamualaikum niki ku rupama lho garwo jenengan bojo sampean apa putrane anake jenengan napa mantu jenengan piantune agemani resik mlipis gek sregep jamaah neng masjid ngoten ati sampean ya ayem kupingmu rungokno wong lanang-lanang ayemme menyu ibu-ibu kula tekoni lek jenengan sedaya sregep jamaah sregep salat ten masjid nggih. Nyuun sewu Bu, asalamualaikum. Niki ku garwa jenengan, pa putrane jenengan, pa mantune jenengan, napa no ponakane po jenengan kapan bar ngisah maca nyun sewu lho. Nganggi lenga terus mu angkat nongkrong ning kampak kono ngopi mulih jam 2 mulih jam siji. atimu seneng apa senep senep makdhe jerene nggo nata manah awake dhewe sing sepisan ngatekne perkawis agama nggih Walau kana ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alaihim barakatim minas samai wal Lek penduduk mriki nyun sewu nggatekne agama tenanan, nyun pangapunten. Gusti Allah bakal buka berkah kemurahan kang teko saka langit teko saka bumi. Alhamdulillah. Lah iki nggon telung sasih ra udan esuk kok iso udan iki lek berkah apa ya eneng. Muga-muga barokahi kita sedaya, Allahumma amin. Allahumma amin. Dongane anak lewat so nyun sewu, nyun rejeki sing gampang, murah, barokah lewat sa. So. Ngoten nggih. Insyaallah bar pengajian iki masjid musolane makmur, kabeh masyarakaté bersih resik, desané dadi desa sing mending, desa sing mandiri, Allahumma amin. Ge aspalé judul jutul tekoetan Kono kabeh. Allahumma amin. Nggih, semawon nggih. Muga-muga tambah barokah. Amin. Agama mau penting nggih. Nomor kalih kalau ajeng nyuwun pirsa. Mriki pengin saya mundhak makmur, pengin mundhak tentrem, pengin mundhak meneng nggih. Nomor 1 gatekno agama. Mriki ngenten acara kegiatan lingkungan yasinan, tahlilan, pidaan ngoten nggih, enten. Kowe ya melok? Sing urung melok cangkemmu ja Woi. Oi. Lek kegiatan yasinan, kegiatan fidaan, kegiatan tahlilan, mergo repot urung iso melok, aja maido pegel, ngati-ati malati. Muga-muga sing rawuh niki kabeh wong sing seneng kegiatan agama. Allahumma amin. Allahumma amin. Nomor kalih kula ajeng cara wong sentul meriki, nyun ngapunten Pak Guru ngilmu Pak yai, wong sepuh-sepuh wong sing tukang mulang ilmu niku penting napa mboten He penting mboten Mriki nggih tak seken ten bu wong sepuh-sepuh ngoten Ngono ya wong penting ora Aku loh, genah ke iki kur takon lho iki tak genahke mergo kaul penting mboten Saes nggih. Nyun sewu, Pak Yai nggih penting. Pak Guru nggih penting. Pak Ustad nggih penting. Nggih. Mbah Mudin nggih penting. Ngilmu nggih penting. Nggih. Nggih, wis mending iki makmur. Ya kula bukti'ne mriki niki nggih sampun enten Bapak Ibu wong syukuran. Nyiwote Rob nyewasan sistem bleh wedhus pembeleh sapi ngundang tangga teparo sak dusun pa sak desa syukuran rupian-rupian merga putrane tamat MI ngoten nggih menten Dereng enten nggih Lah iki kan wis ketok ngapusi berarti ya Ya kula ngilmu wau penting nggih. Lek kene pengin dadi desa sing makmur putrane, bayae, ponakane, wasarakate kudu demen ilmu, padha sekolah napa no padha no. Tandani oleh ngilmu kuwi tamat oleh ijazah. Nggih mboten? Nggih mboten? Ngilmu penting napa no mboten? Lha iya kula tekon Wong mriki nggih pun enten sing syukuran, mbleh wedhus apa mbleh sapi, ngundang wong separuh desa apa wong 5 RT apa 3 RT merga putrane tamat sanawiyah utawa SMP, ngoten nggih pun enten. Dereng. Dereng. Ya wis saiki tak tekoni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bojo iki penting apa ra yo? Penting nggih. lek kuwi percaya langsung rasa tak buktine. Lah wong kini lek mergo nganggep bojo penting janji oleh anak mantu oleh bojo kabeh do mantu rubian-rubian syukuran. Nggih mboten? Nggih. Merga bojo kuwi pen. Mula merga kok kok syukur i kok slameti garwane jenengan dadi bojo sing barokah. Sing biyen Rabi kalih jenengan orang duwe napa-napa, bareng kok syukuri, bareng kok slameti alhamdulillah. Saat Saniki kenek kok jak omah-omah, kenek nggih tijak bangun dalem, kenek kok jak nyambut gawe nganti tekan sepuh, kenek tinggi conto bocah-bocah alhamdulillah. Merga bojo kuwi penting oleh bojo disyukuri dislameti. Terus sak niki ngilmu wau nggih penting. Lha kok ndekne wong slametan blas. Muga-muga bar niki nyun sewu ben mriki nggo putrane do di sekolake, do di dadi desa sing maju, desa sing sae, Insya Allah, Allahumma. Nyun sewu wong sepuh-sepuh penting napa mboten? Lek kini pak wak lo meling pingin dadi syo tentrem deso reneng musibah, Nyun kapunten lek jen wong sepuh mul yakno hurmatano. Paribasan budo tanpo ngilmu, Melarat tanpa bondo, Lek empun sepuh wajib dimul yakni dihormati. Nge? Woy! Woy! Oh, Kita buktek nih nyun kapunten beriki, iki mumpung sik baryaya yo. Mriki wong kurnika ngenten acara aryaya bodho wonten ngenten. Lek cara mriki bodho sejarah tenggene tiyang sepuh-sepuh ngenten. Barak jalu dunga, jalu ngapura ngenten nggih. Mening terusna no ora ketang setahun pisan gek nggo gawan yo. Lah jerone kiai ke penting wong tuake penting ustadhe penting setahun pisan kalau pisan sejarah jerene njaluk donga neng ngene yai neng ngene wong sepuh blas ndak nggawa apa-apa bu Lah kuwi wong ya teko nyekiki suwi Ya gula setengah kilo karo roti monas <laughs> itu Nah ngono ini nyenggengku ini ngak gula setengah kilo, ini cerita ini awakku itu yang kenglaro, karo ngoroti mau nasi toh, lah kok anak iki cilik-cilik gini-gini, -cilik papat ini kabeh. Lah kok iyo-iyo ngono ini. Nah ngono ngapun itu laku ini, mak teratap ngono lah remas aku aku ranti doso, karo cah cilik-cilik ini. -cilik Lah kok geruduk cah samene kae. Yoh teko nggonku ki tolane anake kok tuyul. Lah kok dadak ya nih ni rodong. Iya aku ngono. setengah kilo ngijoli rodong si aku. Wis enten setengah jam ibune terus pamit. Pak Yai, kula ya wong sepuh, Pak Yai. Anggen kulo silatu rohmi sejarah sampun cekap nyuwun tambah barokah donga mugi-mugi pinaringan wilujeng ya nduk tak dongane mbanyu mili mangkat slamet ning dalan slamet mulih slamet tekan omah slamet Allahumma amin Lah ngono anak ki anake papat ki wis mulih ndak gelem mulih Lah ya kuwi lho aja-ajanani ibuke kaya ngono Nggih ya kok malah jaluk sangu. Lah untung aku iki ya kiai loman ya kiai sugih. Wis tak cepaki, aku wis tak cepaki tak sepahi 20.000 ben cah sita. Lah nyampo lho ngakutre wong loman. Mulane nyun ngapunten Mbah-mbah sing pun sepuh-sepuh lek riyaya cepako jajan sing enak-enak, Allahumma Ia cepau duit sehingga kek sangonono bocah bucah niku ku. Laku iso ndawakne umur tena no. Lama so, lalu bukti ni. Karo bunyai iki kan bodo tisangoni di amplopi rong puluh, rong puluh, rong puluh. Lalu saiki harik geledis. Masa teko ngempir itu laku dibuka lah. Masa roh sanguning rong puluh itu laku bengok. Yo kyaine sultan -wie. -wie, terus dibuka bari terus gerombol arek ndongakne ngene. Muga-muga Mbah Nun bodho ngarep jek urip yo lha ngono. Merga sangune 20, sing langune kurang 50.000 aku ora tanggung. Eh asalamualaikum. Muga-mga piyanun mriki kula dongake wong sing hormat karo wong sepuh Lek isik sugeng sik urip nyun sewu mulyakno lek kene pingin dadi desa sing tentrem Lek pingin dadi sisa sing makmur pingin dadi desa sing aman Lek enten wong sing sepuh utawa disepuhne nyun sewu mulyakno. Insyaallah desane dadi saya tentrem, dadi saya makmur. Allahumma amin. Lek sik urip sik sugeng mulyakno ning lek wis sida dongakno paranono nyang kuburan, Fatihaono, Yasinono, tahlilono, fidaono, dongakno. Insyaallah desane malah dadi desa sing aman makmur. Allahumma amin. Allahumma Ghe? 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 Weh, saat ini tidak Teguh dengan orang lain Karena orang ini mengatakan mereka adalah orang lain Hei, assalamu'alaikum orang lain Assalamu'alaikum Lihat orang yang sedang berjumpa dengan kami Mengajak kegiatan Ajeng poso Ajeng bodo Bodonya yang kuburan ziarah kubur Anda mengajaknya? Kedengarannya <tuk> Saya sudah tahu Ghe Mending terus, no nek nganti setahun pisan mawon jenengan ratau roh kubure wong tuwa ora tau ngeni kubure sing nyun sewu para sing babat desa mriki desa ora bakal dadi makmur halo asalamualaikum Waalaikumsalam Saestu nggih nggih ibu-ibu asalamualaikum Bu mumpung cedek bodo lagian arep poso arep bodo dhewe wingi lek cara mriki nggih acara selametan megengan ngeten. Ndame lambeng leluhur ngoten nika? Nggih. Ha mening terus Lah no. lek setahun pisan sampean ora gelem dongake koi karo wong tuwa sing pun seda. Oh aja ngarep-ngarep desamu dadi desa muda, sing tentrem. Ngoten lho nggih. Nggih. Lek teng nopo to yik kok dienekke kaul. Niki penting. Nomor loro bab ngilmu. Nyun ngapunten. Dadi desa sing kaya ngene ora ngerti to. Kecamatan Kampak iki biyen nganti tekan bulu Bulurata nganti tekan lor dhewe mriku. Biyen iki asale alas geledekan Gunung Liwang Liwung. Nah mengono. Desa sing paling daerah alas sing paling angker sing paling wingit kemang goni neng karang rejoy khususin neng deson, neng dusun sentul, ita omong saman e diomongin rapercaya ues goni demit ilu-ilu, banas gendruwo, weweyan, medon, tuyul, emang goni dalan ngalor ngidul gini, tuan-tuan we ngati-ngati we, we ngolek mulesik doa kemdruwo ndak semu we halo, assalamualaikum karo para pini sepuh sing cikal bakal akal bakal dusun Sentul meiki nyun ngapunten sing sakniki wis boddasari ning alam barsanning alam pubur titi ti rakati tihongani dilaki diwiriti diswunke kalini Gusti Allah nuliti babat sakniki niki dadi Karang pumaan pecukilan sing ayem tentrem termasuk nggon mobillik kami itu barang geneki tak nah, omongi wisane nggon demit biyen <laughs> nah, ngomongi sisan nyun ngapunten sak niki dadi desa sing ayem sing tentrem sing kaya ngene niki ora merga dungane awake dhewe nyun ngapunten niki merga dungane para pinisepuh biyen Mula awake wajib ngabukti wajib mulyake mugo-mugo barokahi mriki saya dangu malah saya dadi desa sing makmur ayem tentrem Allahumma Amin Allahumma Amin <tuh> Nggih? Nggih. Nggih. Nyun sewu, iki sapa sing sik ketitipan wong sepuh, sik ketitipan maratuwa sepuh, sinten? lek sampeyan dititipi karo dulur kon ngopeni wong tuwa mulyakno lek pengin sampean uripe mulya pengin uripe tentrem nggih sapa dek nginget tak imoro tuane kae lha aku liwat kono taruhane wong tuwek dikandani diomongi angel padahal tak delok sing bengok-bengok kuwi lek tuwek ketoke malah luwe angel ditoto nggo tisabari ibu nggih Lek se-urib se-sugeng muliakno, Neng le'empun se-doh kurmatono, Dungakno sodakono. Insya Allah, soyo barokah. Allahumma, Allahumma, Termasuk wong yang dituakan Pak Yai, Mbah Mudin. He, He, Assalamualaikum. Aku ira kenal, Merekin kita se-enten wong mati, Ngerti gak kita se-enten? Enten? Enten. Nyuun sewu, liki lek enten wong seda si moten Mudin? Nggih. Nggih to? Nggih. Ngati-ati wong lek nganti gething yang Mudin. Aku ora kenal Mudine sapa. Oh, kuwi te dhisikne lho. Lah kuwi asisteni malaikat Izrail no. ta. sing ora masyarakat yang ndak berbudaya, yang ndak beradab. Nyuun ngapunten. Imamuddin imamun ke pemimpin din ke agama. Imamuddin artine pemimpin agama. Ngati-ngati lek kok sepeleke bahaya. Lah wong krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah mosok ngomongi mudin lha kok katokan cekak, kausan singlet gek bengok-koratan. Din gayamu teko lek ngono. Oh, nganti kaya ngeten iso kewalat kabeh wongsa deso. Muga-muga, wa'i Dewi iso ngurmati para pini sepuh, podo ngurmati tiyang ingkang tipun sepahakan, termasuk Pak Yayi, Pak Ustad, ngilmunga sami diopeni ini. Insya Allah, uribi soya tentram. Allahumma. Allahumma. He, Allahumma. Ya rabbal alamin. Mugi-mugi sedaya -mugi kinabulan. Allahumma amin. Pengin tentrem gih. nomor siji do dimulyakne agama Nomor 2 do dimulyake ilmu ulama lang wong tu wong tuwa. ngapunten pengin mundak makmur malih nggih. 5 perkara dawuh Nabi sik oleh loro kurang telu. Kulo tekon cara wong sentul mriki zaman urip modern kaya ngene iki lho. modern ta sak niki? Oh, abeh cekelani bodoh, HP. Nggih, mboten? Nggih. Eh, nggih, mboten? Nggih. Menapa to, dulan to kabeh rak nyekel HP padon. Jaman kaya ngoten iki. Ngoten niku ngapunten. lek cara wong mriki tangga teparu ngoten lho Pak tepung rapoh ya omah sing sedek tangga teparu ngoten niku penting napa mboten Nggih yeah. Sampeyan yeah. yeah. ya sik butuh tangga Nggih Sae Apa-apa-apa ya dicukup ditandangi dhewe ngoten Mboten Butuh yeah. tangga nggih Nggih Syukuran selametan nyuwun sewu mbleh wedhus mbleh pitik ya bodho ngundang-undang tangga Nggih yeah. Lah kok pangan dhewe Boten telas. Nyun sewu umpama sampean mantu, Beleh sapi, gek sepakat wong sak sentul iki do ora teko, sampean kuwirangan apa boten? Berarti kan ya penting nggih. nyun sewu, lek trek ini, pengin tentrem, pengin makmur, ayo do apik, do mulyake kalih tangga teparo, merga wong urip niku lek pengin makmur, pengin apik, nyun sewu kudu apik karo tong mansapane wong estakhofang remehake sapa wong biljari kelawan tangga teparo khosira rugi sapa wong almanafiah ing pira-pira mekoleh kemanfaatan assalamualaikum waalaikumsalam hei assalamualaikum Waalaikumsalam mriki nggih tradisi mantu becekan ngoten nggih gak enten saestu Nyun sewu lek cara mriki mantu becekan ngoten iku ya digarep dhewe apa direwangi to nggo teparo? Bodho rewang ngoten nggih? Nggih. sing rewang. Wong rong ngerti, telu ngerti ngoten nggih? Nggih. Bu, rewang nang goni wong mantu kesel apa no mboten? Ngantek rong dina telu dina ngoten nggih? Nggih. Gek dijambesan barang. Ngiring manten. Kiye dicambecek werang. Yo ragat. Pun saiki kula tekoni kesel yo ragat, nggih to? Iki ku rupo lo tanggomu mantu, gek kowe ndak tiaturi, kowe susah ora? Heh lah. Lah wis to susah-susah mergo butuh, kesel gek yo ragat ning demen. Niki lo nyun sewu. Mergoni ku manfangan, lau sing armantu ke omah kono, lau sing geger lau ke omalah omah kono, rongsasi saurungi sadul wedus, nda ada ali-ali, paswayai mantu nda tiaturi rasa, no ya. Kapan yu lemar pamer kelam, biar lek tonggo murah mantu. Ayo. Kapan lehmu arep pamer kalung gelang lek tonggomu kowe ora kon rewang. Nggih mboten? Lho, ternyata penting nggih mboten? Gek wong sak sentul kabeh ya wong suge sugih ngoten. Nggih. Meleh gombal sing suge ya siji, loro, telu. Nggih Kabeh ya ayu-ayu, ganteng-ganteng ngoten. Ya, sing ayu, sing ganteng ya kurang siji, loro, telu kekehe lima. Sing umum, sing akeh, rakyat umum, kaya barakane ane kwek kwek ito. Ngim betan, kok, tonggo sugih penting, namo betan. Eh, tidak jujur, tonggo sing sugih penting, namo betan. Tonggo sing kurang sugih penting, namo betan. Tonggo sing ayu ganteng penting, namo betan. Sing rada orang ganteng, orang ayu penting, namo betan. Wah, wong kini pinter kabeh, kabeh ternyata penting. Lajeng teko. Nyun sewu, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki ngelingke lho nggih sedhawon nggih. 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 Kabeh butuh tangga to? Nggih. Nyun sewu, Neng sentul mriki. Lek enten wong putri, wong wedok sing jek ayu. Bojone wong sugih, sandhangane apik-apik. Kalunge gedhi, glange gedhi, tasih larang, serandali larang, bojone wong rada sugih, wong mulya, ngoten lek tanggone mantu ken riwang adang. Mboten. Lha kon riwang napa? No Heh. Penerimamu. Ha lek tak kira kon adang. Podho karo bojoku. Ora ening wong mantu wong sak desa kok ngaturi ibu ibune, kula ajeng mantu jenengan kula kenrewang rewangi isah-isah. Ora tau delah wong bojone wong sugih pol teno. Panerima tamu iki bojoku ning ngarep dhewe dasare wong isih ayu. Lah jenenge, yo yo. Lah kuwi nyun sewu, mangkat nyang undangan iki dhewe karo aku. sembarang wis ditata karo wong duwi-duwi kaya barakmu kuwi. Kotakan kursi piring sitata wong rewang gobos pirang perang dina kene lha tre wong mulya dol. Nyun sewu lo tiyang mulya-mulya nggih. Nyun ngapunten aku ngomong ngono aku wis jasan mbening jenenge Bu Ibu. Kulo iki dikaei tugas penerima tamu nomor siji ning ngarep dhewe pol. Hanya apa mau ngayu kata ino? Mangkati karo kulohi tak mau Yoh kwero kalungi bukasanuni gedeni sak cagak terob lho. Hanya apa sak sirku kata ino? Melaku nyang manti tak mau na ngetenik Miring La gelang سلاwe ketingge kabeh. Dadi abot sih. Nyun sewu lho wong sugih-sugih. Wong sesaya ayo la jenenge ali-ali lho gedine arek beton-beton duren. Melaku sampe tengkleh-tengkleh ngene. Halo, asalamualaikum. Nyun ngapunten ngelingke nggih. Tiang sugih ya penting ning aja kemenyek nggih. Nggih. Lah mosok teko mantinen iki ski diatur mning. Lah kok teko mantinen mesti ngene iki. Mantu kene iki lho. Berko karo nduduhne ali-ali ngene. Mantu kene iki lek rata atur, rata totor, rata pikir ora dadi. Biasa unine wong sugih aku ngono. Lah wong kula iki kan ya isin dhewe bojone tak getak hus. Aja seru-seru. Mantu kene iki lek reneng wong rewang neng buri pirang-pirang dina gobias kabeh kae, kabeh ora mangan. Nggih mboten? sing rewang muwampeng neng buri nganti gobias iki ndek ya wong ora duwe kaya barakmu kuwi Lek ngono ta nggo ora kan ya luweh pen Nggih Lek tereke di pingin tentrem, ojo nyepeleke, karo kongoran, duwe, ke? Sasi 10 lah aku beneri orang tak guasai, aku mantu geden, pitung, dino pitung, bengi. Dan nyampu wong suge saksirku. Wayang tak tanggap, lusi, brahman tak tekakni, percil tak tekakni, garing tak tekakne Ngono, sing penting orang bayar aku ngono. Assalamualaikum. Ngono kuwi sing tak aturi dhisik dhewe sanes bucamat sing tak aturi dhisik dhewe sanes Mbah lurah sing tak aturi dhisik dhewe sanes Mbah Carik ternyata sing aku tak aturi dhisik dhewe ki lha kok tukang pecel kayu Lha masia wong gedhe-gedhe do rawe lek kayu ra garing wae nguntal beluk Nggih Kae sing tukang pecel kayu ki wong sugih-sugih apa wong ora duwe? Lha kae lho wong e nang mburi kae. Ternyata wong ora duwe nggih penting nggih mboten. Mula nyuwun sewu nggo sami rukun sedemawan nggih. Nggih. Mulai bengi ki wong wedo-wedok sentul oleh rasan-rasan. Penak ngaji karo aku. Halo, sapa sing hobine rasan-rasan? Sapa sing hobine adu-adu? Assalamualaikum. Mulai bengi iki wong edok-edok sentul oleh rasan-rasan. Penak -rasan. to? Sing penting ora krungu wong liya. Karo wedhus. Eso eso rasana karo wedhus-dhus-dhus. Pengajian mbengike tangga sebelahke teko dhisik ke bae ke krudungi anyar. Ngono, engko wedhuse ora bakal cerita karo wong liya. Ya nggur mbek-mbek-mbek-mbek. Dhus-dhus, pengajian mbengike tangga sebelahke bae iki ali-aline anyar. Gek karo wedhuse iki tutuk ana. Kowe iki piye randang gedhi-gedhi ngono. ke takdol. Mugi-mugi sedaya mawon sami rukun nggih? Yasinan bareng ayo. Yasinan. Takziah. Yasinan. Tahlilan. Tamasa. Ziarah wali. Nggih? Hoi. bar pengajian pengajen iki ngenekne ziarah wali khusus wong sugih-sugih ngono ae. <gulau> Ora enten, nggih? Wong sing serga-serga malah sing rodok mlarat-mlarat kuwi ae. <gulau> nggih, mboten. Nyun sewu, penting pokoke ayu padha rukun. Insya Allah, saya tentrem, saya makmur. Allahumma amin. Briki nggih enten wong nandur kacang lanjar ngoten nggih enten. lek like panen kacang sing deng-deng ehe nang tonggomu Eh iya sing dawa kok kene tanggomu sing dek le marang ngedol ngendi ya sing sing nyata sing realis mawon nggih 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 maksud kula ya paling ora tawu panen lombok nilik ana to nglethakong ben bengoren asalamualaikum Dhawuh jeneng Nabi ora bakal entuk ambune swarga wong sing ini, ala lan cidro marang tangga nggih? Nggih. Mula mulai bengi iki tenan ora kene eneng wong adu-adu lek ora ngeduwe wedhus, nggih? Nggih. Nyun sewu, tadi Bu Camat uh, sebentar lagi akan ada pemilu kada arep elek Arep pilihan bupati nggih. Aja kok nggegiran, ngerti mboten? Pol sing penting milih suku lek wong sak desa iki iso rukun ngono karuan lek mbangun kan jelas, ngono lho. Assalamualaikum. Nggih. Insyaallah nyun sewu, poko aja kok nggelulukan, sing penting do milih do rukun, ono lek enek wong edom ya tampan ono. Oh, ngono nah, aku wis gampang-gampangan mawon. Nggih mboten? Nggih. <tuh> Goblog piye nek wong edum ora ditampani. Ngono ya, milih sak senengmu kono ning lek kok tampa ya pilihen pilih, <tuh> Dangan-danganan mawon. Muga-muga awake dhewe termasuk wong sing iso hormat karo tangga teparo. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyun sewu bapak-bapak sing ngenten mulya-mulya ten jero niku, iki-iki wong mati toh Tasenten wong mati. Nyun sewu, wong sing rodok sugih-sugih, mulya-mulya kuwi lek tanggone mati, mati ngoten kondhok kuburan nggih. Mboten padha karo aku. Ora neng wong mati sak desa nggon aku kok ngomong iki jenengan makam duduk kuburan. Mboten lah aku ki wong mulya Tukang ngatur dolaku. Ngomong ngono. Lha sing tukang kuburan sing rada mendhum-mendhum mangkon ning mburi kae to. Nggih mboten. Mula kowe wong mulya-mulya kok nyepelekne tanggamu sing ora patek duwe sing ora patek mulya, isa, -isa lek mati ra kependem ndasmu. Nggih mboten. Ayo dadi sing rukun sedoyo mawon nggih. Sing nota kabeh Gusti Allah tiga digair norno, sing penting awake dhewe bodho ngurmati, nggih. penyakite wong rada mulya sugih ganteng ayuwi, iki takabur sombong. Yeah. Lek ya ora. Ge sok ya pamer. Nggih yeah. mboten? Lek penyakite wong ora duwe kaya barakmu kuwi gregetne. Nggih <laughs> <laughs> bosan. Wo aja gregetne to yo yo. Nggih. Lah kale wong ya teko nyekik Mulana wis orangtua yang geregen nih, lalu orangtua yang ada pamer, kok pamernya mau taek? Enggak, sudah mau sing rukun, ghe? Woi! Insya Allah sentul saya makmur! Rukun, ghe? Ghe? Nyun sewu, saya tak teko Wis, jujur, meneng sudah lu. Hei, assalamualaikum. Sampai neneng tamu. Nggih ta? Gek terus tamune ki mlebu mak bleng ngoten niku terus penan karo wong atimu cegah ora? Nggih. Nggih. Sampeyan mertamu nyanggone wong, gek terus sing duwe sing duwe omah niku omong-omongan lewat HP karo wong liya, sampean pegel apa mboten? Nggih. Jane ya padha cegah yo, An. Assalamualaikum. Pama ning kumpulan ngeten iki, gek kancamu ning sandingmu iki kuwi mbukaki HP kowe cegeh ora? Yeah. Lha kuwi tre wong gregene Halo, asalamualaikum. Niku termasuk kula jeneng nggih sing jenenge setan gepeng mare wong cegeh. Rodho dikurangi sedawon nggih. Yeah. HP ya perlu ning tangga ya perlu jajan ngomong, ngoten nggih. Kalau ingin tahu, kalau ingin lihat, bisa panggilnya. Aisyahillah, alah, alah, alah. Seperti apa, kalau ingin tahu, ingin tahu kapan bisa mencari pulsa ini, data ini, kalau Ya, semoga-moga kalau dengar ini, saya berharga. Allahumma, Allahumma, sudah ya, butuh tahu juga, Wong mulai baek ngate tekan matek ngrepoti tangga, percaya mboten? Nalika lair sing nrubung. Ayo muni tangga nek mulih. Nalika lair sing nrubung. Dadi cah cilik ngrusui. Wayah sunatan sing repot. Wayah dadi manten sing remak. mati jam loro bengi sing mendam lek ndei roti jamuran ngehna kudu oh, oh. wong kene lek kuwi wong adimulyo ono wong bulu rata ono ha moso lho bu wong weda-weda iki rak dora mejer ra teber ya to Ning omah nata meja nata taplak nata jajan lek sing tangga gregene la kok ngomongi anake wedok nduk nduk sesoge jek bodo sedina rotine sing api-api aja -api, kok tokne sik lha sajake ya tenan la kok anake wedok ke nyauri la teng napa no, bu sesuk iki sik se, bodo sedina sing sejarahke sik se, tangga-tangga cedek lho penting lek perlu kursi lek tuku pakmu kok galeke aja kok jejer tinggi jiak jakan anake tangga lho yo lah wong sentulare kok pameri kursi oranggu? kok pameri roti apik roti larang ya ora nggu kuwi ado limang dina baturis mengenyang tegal yang sawah yang pasar yang kantor Moseis bodol limang dine ini, meja ne sing anyer lek tukok gale dijejer seruwe peti rotine sing kaleng-kaleng larang-larang ditokne nggih nyepaki kenalane sing rumangsane jegek-jegek, sing omahe adoh aduh kono lek ening wong kaya ngono kuwi besok lek mati kon mendem tanggane sing adoh kono lho nggih mboten Amang-amang, tenan lah, saking melecingi wong lo, bodoh selawit dina roti si utuh plasteran. Lah <laughs> tonggonya rawanin buka, lah bareng wis bodoh songo likur dina, roti buka lah, Ayo pengalaman kabeh lo, masai roti ni wis jamurin lah kok, nyepelek ni tonggonya singuran duit sebelah, Mbak Dek, Mbak roti-roti de, tengi tengah Arab, ini cekan muga ini mbak Dek, mbak Dek, ini kedahtusan Rikis Daya, oke? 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 Insya Allah, mbak Dek, manturejo merga sing, tekoh, tonggoh, kathah oke Mbak Dek? Iya, Mbak Dek? Mulai banyak, tekan tua, di sini kering repot, di mulau raba bakal oleh warga wong sing gaene gaeci drolan ala marang tangga nyun ngapunten muga-muga mriki taksal malah tambah saya guyub rukun. <tuh> Allahumma <tuh> Assalamualaikum. <tuh> Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun ngapunten pengin saya makmur nggih. <tuh> Nomor 1 napa wau ngatekne aga Nomor 2 ngatekne ilmu ngulama wong tu. Nomor telu ayo padha hormat hormat 3 padha hormat tong. Limang perkara kurang loro. Pas iki nggo jam 10.15 sampih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, hey, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Pemimpin ki penting napa mboten? Nggih. Sae itu to? Nggih. butuh dipimpin. Ora gladur karepe dhewe ngoten. Ayo, dawuh Nabi ngeten leres dawuh jenengan. Man saapane wong nyepelek nyepelekne sapa wong biru birru'asi kelawan pira-pira pimpinan khosir mangka rugi sapa wong adunya ing mekoleh donya. Donya penting mboten? Eh, dijawab donya penting mboten? Nggih. Ratanalus penting buatan? omah Hapik penting buatan kendaraan motor, mobil apik-apik penting buatan ug wedok dijauh sing tegas kalung gedi penting murah gelang gembrem yang penting murah Alilim m plennor m lenor penting murahlek tres nganggep donya penting jo nyepelek nih karo pemimpin sinten mawon sing mimpin, Gek pemimpinke lek sing cilik dhewe ning lingkungan kene iki jenenge lek ra RT. Nggih mboten? Nggih. Pak RT. RT ne dol rawuh to? Oleh SK dadi pejabat jenenge RT ku ajeng teko. Ning Karangrejo kene iki RT ke bengkoe manggone ning ndi? Eh. Lah <tuh> kok ditekani arekna? No. Opai lho bengkoe sawae ning ndi manggone? Mboten enten. Lah ora ngerti to? Undang-undang terakhir sing ngatur bengkok RT urung disosialisasi ning niki. Lah tak siar, tak siarke. Undang-undang ngatur bengkok RT. RT ke bengkoe ratan ngalor ngidul kok. kuwi bengko RT kabeh ngerti ora ngena tak andurane umbul karo gendera nggih mboten mula kok nganti enten wong nyepelekne nyun sewu nati karo Kanjeng Nabi kangilan lek golek pengupo jiwa assalamualaikum pun sakniki dibuktekne nganggo ilmu jowo ning lingkungan jenengan enten bapak ibu wong sing Salah bener api elek butuhnya kurun ceru wengkel di anggel di toto, ngerti ga ya tentu? Pun manti teni leeneng wongkoyo ngunuki biasanya golek ekonomi wanggel. Nah, elek like trepingin bodoh kangilan golek ekonomi ya bodoh ncerengkel lho kuno anggel lho gampang di toto, gih? Gih? Lewam Pak RT diatur ibu, jing malam selasa sesuk e opo paing paing songo lumayan jing malam selasa pahing diaturi tindak pengajian mergi ajeng enten pengajian dusun bersih dusun pe sing ngomongi Pak RT ngetne ora malah mbukak iwu Lah RT ne kan sabar pol wong pemimpin sejati bengkoe sak munud dawane. <tuh> Ngone malah pun nggih Bu kula nyuwun pamit lek nyawuri ya. RT ge muleh ge nelongso karo bengkoe bengkoe kluno. kluno. <tuh> Terus menggo lah masa wis menggo ora ketok wong putri wong wedok sing ti omongi yang pengajian rangkep iki. Lah kok ngadek cengkelak karo cincing mandak raine RT. Wah oh, ngati-ngati le enten wong sing kaya ngoten disumpahi karo Kanjeng Nabi tekan mati ora bakal iso kuali ali-ali. Kosiro dunia, sedaya man sing gampang ditoto nggih. Apa ne sak dhuwure kok sepelek nih kami tua kok sepelek nih lurah kok sepelek nih aku ora kenal sapa kami tua nih lurah. Oh, ngati-ati desa ora bakal toto, Nggih. Mriki nggih enten bantuan sosial kaya beras, ndog, dhuwit. Ngatene enten. Kuwi tak omongi yo aku iki mas yo ngene, mas yo tuwek kula rung pensiun karena pensiun saya 70. Kulo ni dosen nyun saya, saya ini pejabat, aku ngerti aturan negara. Nyun ngapunten. Bansos kuwi cathetane kok Jakarta pusat ngono Menteri Sosial tak omongi. Nggih. Kuwi lurah cari kami tua, apa neh RT ora iso ngewahi. lek ora pengin mlebu ngukuman. Gek ngono kuwi sok-sok cathetane mergo Jakarta kleru wong rada sugih. Nggih mboten? Nggih. mboten? Nggih. <tut> lah perkara bansos catetan kleru wong sugih lho, kamu itu. Lah kok diceget ning dul kono pertelon. Lah karo cincin. Wo, mandekowo Jajal aku tak takon, sing oleh bantuan ke wong sugeh-sugeh, kaya bolomu apa wong randuwe kaya baraku lek. Beh, coro aku jadi kami tak tuapuk menggonno. Lha opo pemimpin mesti bener yi, mboten mesti leres. Ning lek ening salah sepisan aja kok lone ning wong akeh nomor loro, aja kok cegat ning ratan, nggih? Ya urmah Tuhan aku pemimpin, ya para anak-anak ngomah, lewa, ngono, aku kisah-kisah rada tipis luwa, yaulah eneng bantuan aku, lebakna toh lewa. Insya Allah ditoto, enggak bapak Tuhan? Yes. Lelaki ini isi nih bodoh anggil ditoto, kapan arang makmur, kapan dalanmu rada ombo, kaya dalanmu pena, enggak bapak Insya Allah seintan mawan seing mimpin pokok samban hurmati. Insya Allah iso noto. Allahumma. Allahumma. Geh, doa mawan, geh. Geh. Geh, bodoh. Ini ya bodoh sejarah gak kami tua gak lurah gak nu. Amput tenanak no, wang ini. Wih, oras sejarah. Maidung rasani. Monggo lho, Cilaka pamong jeneng Cilaka tenan. Sehat iki didonga-dongake lara. Urip lho didonga-dongake ndang mati. Wah, ngati-ati kowe. Sedaya mawon sing gampang ditata nggih? Gek sajake tak delok ibu-ibu kene-kene ya ndek ning blast ta sing ngangge larang kaya takku areng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jujur ditekani jujur, nggih? Ini kaya Himalaya ini, wedok loh, jujur ini? Eh, yeah. hey, jujur ini? Yeah. Tenang loh. Ini ini kuru pomo, kagungan kalung gede, gelang gede, sandangan api, umay api, montori api, ini buju sampai sergap nyambut gaya, pinter gulik duit, ini sampai ini ya remen. Apa? Remen ini? Yeah. Rakyatmu ini ya orang normal kabeh lah. Hey, eh, assalamualaikum. lek sampeyan pengen oleh dunya sing kaya saman demeni niki rahasia nih pemimpin sejati sejati pemimpin niku neng omah omah buju sampeyan wong lanang dia ngomongnya tenger tengar gini ya buatan wong sak sentul ini nyun sewa lambok sampe nyambut gaya awan bengi Sirah kok sikil-sikil -sikil kok nggih ndas paribasan sampean awan raleren, bengi ra leren esuk ra lek wong wedok nyepelek ni apa neh maneh ni wong lanang rejeki panggah kesit. Lha dalah. Ngene iki ya si ngomong ngene, oh nun aku cetuk kowe kok ya lagi saiki. merga gaene bendina ngetaki sing lanang oh angel ngati-ngati yo nyun sewu niku pemimpin sejati Bu bolak-balik pengajian bendinten nggih yasinan muslimatan tahlilan fidaan simaan nggih mboten reneng gunane lek kowe bendina maneh nyepelekne bojo di omongi mblenger piye bodoan. Ayo sedhamawon nggo garwane direngkuh sing sae bu nggih. Aja digetaki ya bu. Kula dongake nyuwun sewu mergo kok openi tenan bojo sampean sehat giat sregep nyambut gawe rejekine kutuk murah barokah. Allahumma Amin. kan ngajining Tuban kula kaul. Lah ibu-ibu muslimate ngadeg cengkelak. Kek maso mandak ngepi bojoe marai sugih aku ya pegel to. Aku ya ngadeg. Lah kuwi apa pengen roh contone wong wedok apik bektinya wong lanang marai sugih. Lah malah methethek. Nggih, sinten mandudohi tiange lek ngono. Aku ya mbengok matamu aku. Nyang apa naraga tak dudahi bojoku nduk aku ngono. Wah oh, tenan bunyai lek teng kula lek hormat lek ngurpeni tenanan bu. Kula iki ngantuk kaya ngapa bar subuh kan mesti ngaji. Ngaji waqiah terus ngaji kitab, maca kitab tak speaker banter ngono. Kula medhunke mesin niku jam 6, jam 6 kurang seprapat. Kula iki medhunke mesin iki ya kluno-kluno karo ngempit kitab ngono iki. Ning la wong jenenge bojo kula iki bunyai wong jan wong bekti nyang aku. Aku rong nyambit gaya, apa-apa jik mulih kau masjidnya, is di pah -pah kopi, tuh. Tenan ikuti, pahapak kopi pulau. Gele omong, ya penak ngajian-ngajian, nom, mas kopi ni. Saiki seputu ni ake, kung. Kung kopi ni. nyun sewu, wong lanang di runga ke? meneng. Assalamualaikum. Hei, balok kuang lanang. Apa remangsamu gawe kopi gawe tehke gawe nenteng abot to nggih to Apa neh ngene yeah. gas angel ya ora nggih yeah. gula bubuk ya urung mesti lek eneng nggih yeah. mboten nyuwun sewu gek wedok ngene iki bojomu ora kok sehat terus semangat terus mboten wong sok-sok ya aras-arasen nggih to Bu yeah. awak lara ning kula delok ibu-ibu sentul ki wong ya banget Masya keselorene kaya ngapa panggah gawe panganan bendino masak nggodhog wedang nggih mboten. Ngono wong lanang kurang iso ngajeni tangi-tangi butuhe mangan. Ya ora. Menengo ora aku. He, bolo wong lanang. Aku langsung keronto-ronto. Wong lanang rung nyambet gawe se medun ko masjid ngaji wis tiga ni kopi. Beh Ya Allah, bujuku akumun, langsung kopiahi tak cepot. Cendal ini serban tak sampir ini sarung kelambi cepot, ganti pakaian kopi tak ombes ruput, rokok tak kebul-kebul, gimana dia yang rokok iblas itu ya. Orak, oh, aku ingin ngomong nenek ngomah. Assalamualaikum. Hei, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mergo kula tiajeni dihormati bojo nyun sewu Nyun ngapunten Eh, Assalamualaikum Mergo kula tiajeni dihormati Saya ilmiahkan Bagaimana kalau seorang istri Sak nyayangi hormati ke yang laki Bisa menjadi kaya Betul Kuloi langsung keronto-ronto Wedang tak umbi seruput Rokok tak kebul-kebul Kula mulai jam 6 esok Mergo tiajeni dihormati bojo Kula nyambut gaya mempeng ora orang tauleran sedina utuh, nyun sewu. Ngantai ya yahay tekan gaya urung turur, masamu aku dulat namawiyo, masamu. Lu nyun sewu, berangkat begini Pak Didelak mungkin yang mobil kula. Pakaianmu pun disiap gaya kala nyun iki mulang, ikin gaya ngaji. Mulai persepiapan peri-peri ngawet, esok nyun sewu. Kula raisa opo-opo. Alhamdulillah. Mergau kula di... Ajen ibu cu, giat nyambut gaya mempeng, alhamdulillah, asile kathah bu. Loh, dosen bayar ku oleh rong puluh juta itu loh, senior pol aku. Tani aku yang mempeng nandur, pari yang mempeng nandur, sembarang aku yang mempeng. Halah, ol pergoti semangati bojo nyambut gaya mempeng, oleh hasil bayar kok ngedingin-dingin rekening kabeh tak beruk nih Ruk. Alah-alah, regene limang, regene tak gakne bojoku kabeh iki ta Aku ra nggawa blas ngene ATM-e laku. Lah wong ngerti ATM? Lah piye so -so ya butuh solar ta Yu? Anyun se, bojo sampean man semangat iki. Lah wis bojo sampean maune rada aras-arasen, rada kumuh, rada Pak pare. Pake saiki jan tambah ganteng, sehat. Alah sesuk langsung adus ta ngono. Langsung nyambut gawe membeng. Lah le kok sepelene. Eleh wong lanang gombalen mukiyo. Klimprak-klimpruk ngono. Halah bojomu mulehne sing. Ngono damon. Gusti mawon nggih. sama pemimpin naik sampean hormati sama najen insya Allah semangat untuk membangun semangat untuk mensejahterakan, demawan g okay? g okay. lek wong NU demo demo paribasan kapan negara akan bangun kau ini Jakarta g g nyun sewu kloi tegar pokoknya desa ini so maju so tentrem lek rakyatnya kabeh gampang diatur g okay? Insyaallah desa iki saya makmur Allah ma amin. Lek ening bener pemimpin diomongi nyang omah. Eh kae iki ora bener lho. Ngono lek sing tenanan aja kok disiar ning arepe wong akeh. Ngerti ra? Nggih. Nggih. Lek ora percaya bojomu lokno ning arepe wong akeh. Ayo lek percaya pemimpin bojomu pas ning wong akeh lokno ning arepe wong akeh teko ngomah ajur kobong sak omahmu kowe. Ngono lek like ngomong lir lirih-lirih nek ngomah lek like kleru Pak, kae mangke ra bener lho. Iki nyun sewu kira oleh ton iki oleh pilang to niki. Oleh jajak, oleh jajak Nyun sewu lek ora kok le bojo sampean kok ora pengajian lek nggugah sing pena. Lek Bu, lek sampe lek ndangu bapak e Yah. Pak, pakmu, Beb. Mas. Ha ngono iki ngono. beb beb tangi beb iki lo oleh oleh pengajian ngono lo mau lanang nyepelek nih lo mau lanang kesel kesel gini kesel teko pengajian peh kuno tas pengajian lah kau disimpar batang ya oh ngati ngati mugo mugo awa ide nih uang bong singi sokur karu pimpinan gih gih Insyaallah barokah Allah ma Allah ma Terakhir telung menit. Assalamualaikum. Iki wong wedok oleh mulih, mergo arep ngomongi wong lanang rahasia. telung menit. Lek ora gelem mulih lungguh kono. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong wedok we ora kena nyauri. He, bolaku wong lanang. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Dina niki bersih desa, gih. Bersih dusun, gih. Lek enten Ponorogo kena diarani ngurwat, nggih mboten? Ngruwat niku murwa kala, purwa ke kawitan, kala Dalang sak kondang-kondange dalang ora ening sing iso ngresiki sukar sakite desa. Lek ening dalang kok iso ngilaki sukar sakite desa, tak bayare 100 juta. tanggung jawab ora bakal ening bahaya. Wong jenenge purwa ke kawitan, kala ke cilaka. sing tukang ruat jenenge kiai Dalang. Sopo sing iso arab dalaya dulu fawad alun wong sing tukang nuduhne dalaya dulu itu menunjukkan. dalang kuwi pelaku petunjuk wong sing tukang nuduh-nuduhake okay. iki barang apik iki barang elek tiruat pisan damawon nggih okay. muga-muga se sepi saking rerewete wong urip Allahumma amin Allahumma ruwat ke sing penting ora ening loro siji pethara guru kudu diruwat nomor loro petari durga ya kudu diruwat nggih Lah sing rawuh insyaallah sedaya pethara guru ratune dewa kabeh iki minimal pimpinan keluarga nggih nggih bismillahirrahmanirrahim sapane wong istakofa ngremehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane khosiro mongko rugi sapa wong Timbal aising mekoleh apike penake wong urip ning alam donya wel maisadi lan golek ekonomi pengupajiwa. Sae wong wedok meneng cep klakep diplaster. Boloku wong lanang, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengin to sedaya mawon uripe kepenak? Inggih. sedaya mawon pinter golek duit kaya kasanun? Inggih. Nggih. Amin, Allahumma Contine corsito wong lanang lek pengin uripmu penak nyun sewu. Lek pengin gampang lemu golek dhuwit rezekimu gampang kuwi Saya ini kalau di IAIN Ponorogo diberi gelar Pak. Saya ini wong ahli dalam ilmu bahasa Arab. Makanya kata manal di mana saja saya selalu datang. Ora kok pamer mboten. Kalau ajeng menjelaskan sesuai dengan kapasitas keilmuan kaya tembung ahlun Ahlun itu sinonimnya persamaannya minimal ada tiga Ahlun, usrotun, ailatun, alun Bahasa kerennya you see in English by the family, keluarga Neng le enten kitab ora diarteni Usrotun, alun, ailatun, boten Le enten kitab dalam kurung zaujatun Adat Jawa Jatone artinya wife, garwa putri. Kowe pengerti wife? Oh my wife, you are my darling. Eleh kowe ora ngerti meneng wae. Aku lek like ngelem bojoku mengun, wahai istriku, kamu adalah cinta sejatiku. Aku ngunu, Halo, Assalamualaikum. Lho nyun sewu. Mula kades niki dawuh niku khusus nggih wong kakung. Asalamualaikum. <tuh> Hei, asalamualaikum. <tuh> Donya niki isa slamet bersih gih, ge ora geger nyun sewu lek para pethara guru isa estu lurus manggon neng dalan. Mula dal dalan, kuwi dalan iki nggon nggih lewat, ngeta Dak sing neng pituduh iki jenenge da, dalang. Wong sing tukang nudu-nudune jenenge kiai dak dalang. Sing ngenudune jenenge dalil. Ngoten lho nggih. Mula sapa mawon lek like kini pengin ngruwat, pengin bersih Nyun sewu siji para pethara guru kudu sepi saka ing kabeh rerewete wong urip ning alam donya. Ruwete wong alam donya nomor siji, wong lanangi sing penting nyun sewu sing paling dadi ruwet yaiku Petari Durga Kini jari tahu nanggap wayang. Nggih mboten? Muga-muga sing teko ning arepku iki ora Petari Durga ning para sembrada. Allahumma Amin. Petari Durga ya. Ratune demit ratune demit wedoke jenenge Petari Durga kuwi nyun sewu barake purel Halo asalamualaikum Hei eh, asalamualaikum ayo para petara guru sepiro kasektenmu sepiro ake donyamu sepiro dhuure pangkatmu sepiro oke okay, dhuwitmu kok wis kena godho sing jenenge Petari Durga Apa nek kok ngantek tumete sing banyuolo nyang Petari Durga bakal lair kala gedining kala jenenge Bethara Lah kene cerita nanggap wayang Nyun muga-muga sing rawuh niku estu Petara guru sejati ning guru awake dhewe aja sepisan aja nganti nyepelekke karo bojo Krungu ora Heh asalamualaikum Assalamualaikum. <silence> Nomor luru aja nganti nglarani Bu. Hei, kowe meneng Aku ora ngajak omong kowe. Eh, hey, wong lanang, asalamualaikum. Lek sampean dadi wong lanang warok, nyun sewu awet warokmu, lek sugih mundhak sugihmu, lek sampean wong lanang kondang, saya kondangmu. Nyawu lek wong sampean wong lanang roso awet kunci kuncine kursi tok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Titik insyaallah slamet. Allahumma amin. Allahumma amin. Heleh wong lanang boloku arep wong aku warok berengosmu sak sisih to Kang. Jenggotmu iki nek kok sapi warok kundangmu jagad hitam, jagad kulon, donyamu separuh desa karang rejo. Heleh, pengelanan nilai serati upah ini bujo, keplah. <tik> Assalamualaikum. <tik> Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pengen bersih saya setuju? Setuju? sing wong wedok nyun sewu petari durga niku wong wong wedok lah mbok saayu-ayune wong kuwi lek nyun sewu heleh kaya panganan buka di omonge kok dengar aku ora ngomong wong wedok ang omong wong lanang he wong lanang asalamualaikum nyun sewu wong lanang sing diruwat siji stok niku mawon pun lek ora awak lara ndang dukun yang dokter golek jamu nggih lek randi duit kerja utangan nggih mboten hele lek kegodha sitok niki oh bakal telutuh mulakno nyun sewu sampean tak omongi jenenge wong putri sing gaene nggodha petari durga kuwi kaya panganan buka lho lek urung ngono wis kaya-kaya krungu ora wong lanang wong hey, lanang Wong lek wong wedok lek urung dadi bojone awake dhek ra sajake kok ketoke ya menuwari Ya kui kaya panganan urung buka lho kaya arek kok emplom-emplom kabeh. Neng kok lek wis dadi bojomu tenan wis dadi nyun wis wayahe buka. Wong wedok iki jelehi. Memang wedok ora eneng ya ben aku ngomong. Eh, hey, Padharo Guru. Assalamualaikum. Wong wedok iki lambe ayu anjora langit jelehi malehi percaya Saiki ibu-ibu mang sik ning kene ta. Asalamualaikum. Raimu iki jelehi. Asalamualaikum. Nah, Saiki dibuktekne sampean ben mir urung karo bu, bapak ibu cah-cah iki kan ya bendina di WA ta. yang sedang apa makan belum ngira ajake koyo nggatekne saiki arte kok bu garwone sampean ra bodho kagungan WA to bareng mawon sedina ono sampean di WA bojomu ping pira blas le treweke jelei ora ngomong ngono mulo sedaya mawon kula sewu nggo kiai awake meruat bersama nyun sewu wong lanang selamat siji perkara wong putri selamat joyon donya akhirat Allah ma Allah ma neng kok wisura selamat perkara wong wedok rusak donya ciloko akhirat nyun sewu oi leren lek Ani, bojone wong lek treh kowe pengen jaen. Assalamualaikum. Eh, kowe nah, nyun sewu, ini hasil penelitian. Nyur sewu sedaya mawon, nggih. Nggih. Lek treh wong wedok urung mulih ya tak omongi, tak ruwatan. Assalamualaikum. Nyun sewu, ruwatane wong putri sing penting namung setunggal. Nyun ngapunten, sedaya mawon cendhinge dikencengi, nggih. Nggih. Eh. Eh. Sampeyan lah mbok sembodro Sembodra Sri Kandi nyun sewu mido dari Medun ka kayangan Suralaya. Neng nyun sewu wong putri kok wis centinge ucul, cethinge kendho. Nyun sewu dadi petari Durga. Percaya mboten? Nggih. Dadi buta rese. Nggih. Ha tak pisan. Assalamualaikum. Nggih mboten? Yeah. Gegeren donya merga centinge petari durga mlorot. Nggih mboten? He iya ora. Nyun sewu, niku dieling-eling tenan dosa so gede. Nyun ngapunten, maka ini karena zaman teknologi kula meling sing sik rada enom-enom jangan suka mengupload foto gambar pribadi di medsos. Sinten mawon wongi sing ngupload foto apalagi buka aura di medsos saman padha karo tuku tiket sito yang neroko. Ngati-ngati sedih mawon, gih. Gih. Mugi-mugi binaringan berkahwi lujan. Allahumma amin. Allahumma. Keluargani ngoti upeni sing saing, gih. Bu, bapaknya juga kok getaim mawon, gih. Disayang sing ngapi, gih. Nyun sewu, lha aku ya niki mesti WA wa. mesti uh, di mobil. Mesti di WA karo bunyiin, "Bah, nderek nyana no. kon kondur." Biasane ngono, aja lali berkate. Nah. Bojo sayang no ini. aku ora ngeling ning panitia karan. Mboten-mbotenan, mboten-mbotenan, mboten. mbotenan mboten mbotenan ibu-ibu sedaya nyun sewu, nggih, Bu, nggih. Nggak? Lek di Pak Lurah, wong liwe sekecap. Bun, jenengan wak bade tindak pundi. No. Lek nyauri pitung puluh meter. Kuloh waw beti, mribawalaih skarawaih. Lawa so esok-esok mwacak mwening ngarep muslimatan di sing lanang Buwa wak omong-omong, ya haneh kok semacar nyandi. Nyapo cakon-cakon, nyangoni ye. Yo cara bojoku tak untingi mulai ngepok tekan pucuk. Nggih, <silence> semawon manae ditata nggih? Nggih. Ngurmati keluar go. Nggih. Nggih. Sing ngarep kok jak rekoso penak munggas swarga yo anak yo bojo sampean. Nggo Insya Allah saya makmur. Allah ma. Allah ma. Wes saiki tak buktine lek mangopeni bojo iso marahi sugih. Nggih. Nyun sewu Bu, saurunge rabi sampean bojo sampean mbiyen gablek apa? Ora ndhe opo-opo blest to, opo Mboten. Nggih, mboten. Merga ngopeni sampean, sampean karo Gusti Allah dititene bojo sampean dihormati. Sakniki bojo sampean malih duwe napa-napa, alhamdu lillah. Hai mula nyun pangapun dan sedaya mawon mugi-mugi kita sepindah termasuk wong sing muyae karo agamo Allahmah wong ana ndonya se spiral lawih tak umpa makna mu kaya wong mampir ngombe mulutdulurku engal tobatok Coba ya sami ngraosne mbendinten damel dosa knukutan nggih. Sing paling gampang soko masjid melok jamaah salat lima wetu. Dosamu so akeh sepiro di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Gusti mawon yen ngapunten lek jenten wong sepuh, jenten ing jenten mudin, jenten wong sing dene ilmu dimulyake diajeni. utrane bodho disekolake dipondhoke dawon insya Allah masa depan semakin cerah semakin tentrem allahumma amin allahumma amin percuma duwe kenalan ado-ado lewat dunia sosial lewat macem-macem ora -macem. tau cetuk sing penting ra tangga teparo rukun nggih mboten nggih mboten aja nganti nyun sewu kene iki ening tangga bangun omah apik ngono Malah sampeyan seneng apa susah? Susah. Lek tanggomu are bodoke ndatak tuku montor anyer kowe melok demen apa susah? Seneng. Nah. Nah. Ayo nah, manae ditotot sedaya mawon nggih. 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 Ya ora melok senenge minimal ora pegel. Yo yo. Lah muasa wong tanggane ndak tak tuku motor. Elek kreditan. Arep Ngono kuwi, ngono kuwi jane ya tretean. Ngene iki omong nyapo, kowe nyapo? Ngono lek trete ya golek utangan dhewe kuwi Sing rukun mawon nggih. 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 ojo mulai sampean kok nyebar fitnah sesuk, critakne kono eleke kono. Wis langsung sama dibondo karo malaikat. cek neraka. Rek rene gunane rek rene asile. Ngono lho nggih? Nggih. Nomor papat nyuwun sewu. Mbok sapa sing mimpin lho, awake gampang diatur, terutama bojo, nggih? Nggih. Nggih. Bojone aja diketahi. Wong lanang lek jekek penak, ini rahasia. Saya dosen ilmu jiwa juga. wong wedo e kok api isa idek unengang sembarang e tinggah nekowe wis tok jajalan e wrapar soyo lek kok lara ni isa idek unengang tekan mati raba kalali wi wong wedo iyo to yu lho kui lo wong iyo teko wih wong temenan wih, yuk Malah neng Gusti Allah ditata manae muga-muga bersedhusen iki estu bersih manah kita sedaya. Allahumma amin. Allahumma amin. Lah ening mbok menawa jeneng wong pegel to nggone duwe mulai sak niki minimal boten pegel, nggih. Nggih. Yo lek duwe melok seneng iki tre yo angel minimal ora pe nyun sewu bahwa dawuh ngapunten ilang bersih sangko teng ki sangko pikir sangko. ngapunten sing duwe duduk nih, temen -temen. iki aja wae temen-temen. Biasa mawon wong saiki kok pameri ranggumun ra gumun. Nggih mboten? Nggih. Nggih mboten? Nggih. Lah kok dudah-dudahne tenteneane ditembung diutang tanggamu Cilaka. Nggih Ya nyur ngapunten, letreis duwe, ke sajai lodeng, ben munda barokah, dosukuran. Geh, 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 nomor siji pembersihan dari musrik, pahum bahwa papanitia dawuh, penting, nyur ngapunten. Sampai lepengin jaluk, nopo maun, lewat solak, usorening, ditane. Nyur ngapunten, oponek sampai iso kuat moco bing yasin, ping patang, siji. sampen bisa mak maca wakiah ping 77 terus terusan ngeten sampen sugesan nalika Allahumma amin Allahumma amin nggih nggih sing sing percaya lek mriku boten enten sedaya kegiatan den kene Gusti Allah dibersih sedaya mawon mana nggih insyaallah camat Pak Lurah Pak Wa Mugi-mugi kaca tinggang saibun-ibun makbulahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Sedoyo duso, kalau buatan kita dipun ngapunten kalian, Gusti Allah. Gusti Allah, mari ngakenkan kemakmuran kemahmuran ketenterman di mateng masyarakat kita, kusti Allah. Yang gampang yang gini pun sandang pedok. lang mugi-mugi lari lare kang tak sesinao dipun lancar gampang kalian Gusti Allah. Amin. Yeah. Engkang terenk pikanto pendamelan mugi-mugi pintero pendamelan engkang sae, kang mabasa rezeki enggak kathah. Amin. Sedaya keluarga dipun paringi ayem tentrem. Amin. Yeah. Sing sakmenika nandhang gerah mugi-mugi enggal dipun paringi saras sehat kados menika. Allahumma amin Ridho'an lillah wa lisafa'ati rasulillah li hajatina wa hajatikum Wa khususan hajati ahli sentul Al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Ar Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim oel mboten dipun alihi balat zalim amin Pak wakil bupati Galen niku mahasiswa lo Pak Pesah Natangkara ana nggo ya rada sakit ojo ngak tukaken muga-muga iso nata lingkungan bripistyo ya amin pas saya kakak anu tau tak seneni tau tak ampe kok dadi wakil bupati niki

Tak jalo ini lurah wang aku ranggur duit wang Judulnya apa ceramah wang? ndak kerasa Membumikan nilai-nilai Pancasila di Dukuh Sentul Orang ngerti ya wang, tak tatar Pancasila ya, orang ngerti ini Assalamualaikum Pancasila ini wang ini lima silang gitu wang Nomor izin apa? ketuhanan yang mahesan jenengan kan ora tak jak salat tak janeng masjid nggih mboten penting napa mboten agamu nomor loro sila yang kedua apa? kemanusiaan yang adil dan beradab nggih aja ngomong menungso aja ngomong dadi wong adil aja dadi beradab lek ora kenal ngilmu, guru karo wong tua Sebabnya namun niku lagi ini pengin, dari diri manut wong tua, manut guru, manut kiai, manut damudin, selesai bodoh sekolah lagi, <tuk> ya kan? Nomor telu, nopo silane. Persatuan Indonesia, orang sah renor, -reno, apa rukun wong saerti, wong sa kami tuan, rukun bersatu meninggal enggak badan. Orang sah ngomong ini persatuan sing adu aduah, alah kaduan ngomong Israel barang. Eh ene penting rukun takziyah bareng yasinan bareng kenduren bareng penal. Nggih mboten? Nggih. Ora ene wong tukaran ora ene wong gengki. Nggih mboten? Nggih. Namo sila yang keempat napa? Kera Kerakyatan. Kera -kera. Kera -kera. Kera -kera yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusatan perwakilan. Nggih? Perwakilan cukup wong RT cangkem RT tok cukup ora kabeh-kabeh nyangkem. Okay, Nggih Saat kami tua cukup diwakili kalau kami tua ora usah cocok. cocot bodohan. Okay. Perwakilan awake deni iki lek kabeh kapan bangun. Nggih to? Hoi. Omong Yang sila kelima napa? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Aja ngomong adil makmur kowe lek karen karo bojomu. Del makmur sing penting wong sak omah cek makmur piye bojomu selingkuh? Eh. Nggih mboten? makmur piye bojomu ora kok kaya semangat ora kok kon nyambut gawe? Nggih mboten? rukun wong sak insyaallah. Allah ma. Nggih. Ora krasa sampean tak tata Pancasila iki. Mugi-mugi estu Dada sakin kokoh ipun persatuan kuantening lingkan beriki. Amin. Nyi ngapun Bapak Ibu Istana ku lo menurut tuwe. Sanggeng semangati ngomongin sosoknya kasar, sosoknya leru, lali. Ada keluputan. Saat sehulu ini ku lo lek ku lo luput, ku lo nyi ngapuro, Tenanan lo ni, ge. Ojo rasani lo, ge. Kuing lo, mo. sedaya mawon mugi-mugi sedaya winanengan milu jeng kula Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah wa jama'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdal syakirin hamdal hamidin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi ummasidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi di jalali wa jikal karim wa hatimi sultan Allahumma ya Allah salli wa sallim wa barim ala sayyidina Muhammad Salatan turci nabiha min jamil ahwali wal afad Wa taqdila nabiha min jamil hajat Wa tutahiru nabiha min jamil sayyat Wa tarfa'u nabiha indaka ala darajat Wa tubelihu nabiha usul huyat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamad ya Allah alna waulahana waiyatana wamaatanana wakh manhadura dal majlis waman min ahli setul karang rojo kuliah min ahlil ilmi wahlilhooir wa wahlil ibadah wa ahli salala biljama wad khia wa ahliljah wa ahli, ahli, ahli sala summa aljannah ya Allah tauilma na wahi ajaana ah malaana wa siarzaqna. إلى الخير قربنا وعن الشر بعدنا اللهم أغننا بفضلك وأغننا بكرمك وأغننا بجودك يا غني يا حميد يا رحمن يا رحيم سلمنا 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 Salimna, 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 salimna ya Allah min afati bala'i fitnati dunia wa adha bil akhirah Allah makhtib lana bil iman wa bil islam wa bi sa'adah wa bi khusnil khatimah Rabbana atina fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adha bannar rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad on muwafik la wawalafuminggum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh